kiri nih. Nggih. Kiri di tiang niku wonten. Mulai dambang 18 tahun 18. Alah prosesane damu niku wong manual sedaya, Pak. Oh, mboten nggih mesin? Mboten. Blas niku? Saestu mboten nggih. Wah. Ngecor. Warga nggih kathah. Nggih, wilayah mriki. Oh, wilayah mriki. Mriki berarti dusune Sidomulyo nggih. Nggih. Kecamatan nggih, Purworejo. Purworejo. Nek ngemplak. Ngemplak niku nganu, ngemplak tanggungnya Pedukuan. Oh, Pedukuan. Ini si kelurahane nggih Sidomulyo. Oh. Pedukuan itu berarti pedusunan. Ya nggih. Heeh. Nggih, sami mawon niku daerah Luwano niku ora wonten perayaan. Pungangan. Pungangan nih niku. Dan cueran. Berarti niki ngemplak niku dusun. Ya nggih. Desane Sidomulyo. Nggih, kelurahane Sidomulyo nggih, kecamatan nggih Kabupaten Purworejo. Purworejo kabupatene nggih Purworejo. Oh, nggih. Niki kok kiyang Mbak Pak? Halah, kadane dhewek niki sak tekan. Nggih, malah sehat. Ah, nggih. Pangapunten kali Pak sinten? Kula Pak Ahmad Sopian. Oh, nggih kula anu, Naim. Nderek Langkung nggih. Matur nuwun, Pak. Nggih, sae-sae. Dari Langkung.
Thank you.
Thank you.
Matur nuwun, Pak. Sampun. Sampun. Dipundi? Wangsul mawon. Nggih, nggih, mriko. Nggih, ngono. Pangsul istirahat. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Sami. Menika asman ngono namine Jembatan Al Makmur nggih. Nggih. Agar ngan-ngan nonton. Oh, Al Makmur niku ngono, bukane ngeniku asmanipun Pak Kiai. Nggih. Kok saged namine Al Makmur? Tiang kriki sing anu meneh nawa aswa. Oh, masyaallah. Berkah nggih, Pak, nggih mugi nggih. Amin. Nggih, matur nuwun, Bu. Nggih, sami-sami. Amin, Assalamualaikum.